iso mabur. Ah terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur ajar ning kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Guys, ya kene. Kula niki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do ketemu kimpes kowe. Wah, trondolo iki. Dewa dipaeka karo Panakawan. Wis wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kok. Ora bakal entek gase kuwi kadidayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana menapa wae ra. Wis wis aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah kawiyat. Oh, siap. Niki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe lek tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Aku jenenge duduk Manangunung. Wis rasa cerewet kok ngono kok tak kowe ora. Golek rondo Pak. Moh. Kowe duduk Manangunung golek rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cejes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kake Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati kowe malah penak lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Ngaten? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dagak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk.
akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk tekaning pati mongko madal saring usada wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para brahmana winasisiwa sugata miyang kula nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigar tanantuk karya nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura sinengga aku suwijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh Kakang Semar Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran ngendi-endi papan padha unjuk rasa mergo ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik niku momo nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi nalika semana wancing ingkang tak temtokake aku nglakoni prihatin kanthi srana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau. Rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura ngene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak waton dika Ndara Baladewa paring dawuh ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe penggalimu ora pingget mergo atur ing Baladewa Den kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati wis tatas runtang ranting ati kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela kula ya ora apa-apa momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget ati kula ya ora serik upama kula niku ngopeni rasa mangkel ngopeni rasa sing pingget teng ati mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta kula wis wegah momong para Pandhawa ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar tuwene ikhlas nadyan disebut niku gampang dilakoni angel ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa Aja lara atimu aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semana metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa
dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura Semar Badranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura, arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petra kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Apa jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok tak koki ora. Golek rondo Pak. Moh. Kok duduk Manangunung golek rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni. Terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Ceces iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kake Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tre ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Wedone Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho Gong. Apa? Nenggala Alugara kuwi tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to.
Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake gunung Jugruk kabeh yakin mbok gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa wis ora tak duduhi jenenge. Nek ngerta duduhi bentuke ya yo. Iya ya. Lah entuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tatuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur mengko ra kowe. Nan ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genawe wang-sulang ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa deme Baladewa aja. Woi, benal, ana nang jajan sebentar wae. Wani arep lagi ngono apa? Aku ya iso. Aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrana wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho Pras kok nganti ngono. Kok nang yo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Iki malah werna-werna. Kok iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro Barat. Biar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso ngnuthuk gunung. Lah iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugruk. Men kaya wong keplok. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tanpa ana Baladewa, kowe mepalangi aku ngene meyang Semar Badrana aja lakon dosa Bagong. Nek ngendi papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadetayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani nyayel ora. Wah, getun aku to. Lah sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi nggo kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badrana. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap acarita nalika semanten.
Arsamandha Kyai Semar Badrana nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasih lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Bupiar Sanggrayang Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Ngawur to gong saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kapak? Alah. Nglembrek tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge loro lho kae gong men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Ha iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Ngopo kek? Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadyabalane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah dal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadyabalaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kek. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange
putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak, nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wajan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku ki ora ngerti aku ki isane ming pangkur. Aku isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya Ndara. Purna gati ning Paranggilan. Kula Semar sumlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken Kidung Suci Santi Mulya. Ana satra ngaglah. Sapa iki? Takon karo aku satra ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing buri sapa? Bambang Petruk Kantong Bolong. Bambang Petruk Kantong Bolong. Sing buri dhewe sapa? Ono muni Bambang Janturan wis ora ono lho kok ngajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki yo men serasi kok yo. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene nganggo Bambang Bagong itu. Kae sing lagi tekoke Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kuwi Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi kepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis.
Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangurin niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman ya ana, jin ya ana, berkasaan ya ana, setan ya ana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kabu datang prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandak ora Petruk linarak wani kaget Risang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sik kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku doyak kok doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jemrata? Iban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh aku kare. Macak pancak pundakmu jebol siramu. Aduh kok Ren modar aku ora dadi colke ampun kaya ngeten iki Ndara sampean kenging napa go sampean kenging napa mit Kang Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha.
lagi teko kecek gulune ditekak dilarak. Kalau mencine pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati derek. Ajar gasmu lho. Wong ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki bebayani lho terus nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandamangore sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Darasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana makat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya Kang yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene seno. Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh nang Yuwana, terus nang slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh dikane. Kajate ora dadi, cincin-cincin gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku.
kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cincin silit gula batu kejepit kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cincin silit gula batu kejepit kajate ora dadi kajate ora dadi dak ora apa-apa ya ini kowe mau jaluk bapak piye dinae kajate ora dadi aku krungu kok kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cinciripit ha iya piye balen kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cinciripit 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 lambe iki nek lambe elek sokrek ngandian lambe elek salah apa salah cinciripit cincirip oh aku muni cinciripit ya kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate cinciripit gula batu kejepit wah ampuh iki truk iki matine nganggo kajak-kajake ah iya bapak nek ngegak iki mesti ampuh kok yo nah yo ana minggat Guyono slamet sekon Teguh Yuwono slamet sekon Teguh Yuwono slamet Bang iki bagianmu le udus pawang ula Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti kajate ora dadi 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 piye kok aku dicekel ra kenang lihe kajate ora dadi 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 Petro rene ndungane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Ren. Nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok kapake arep tak ngu wardi ora kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate kowe ngapae kalau menjenge munggah medeni ora aku haus yang apa ora kajate ora dadi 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 kowe dan reng asline demite udu iki
Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar das lu kowe. Endi? Wala. Piye kowe bunga to? Bunga aku. Barang iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho bro. Demit kaya ngene aku sok melas. Yo, iki yo ora disanak, ora dikadang. Senengane kudu karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho Gong. Ora didulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenan aku. Wih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane bekahe Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Aduh. Wah dengkul e. Anak-anakane pancen senengane dhewe. Kon gresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku biyen. Nek ora wong tuwa tak keplandase. Wong gayane ngliwat kok karo jangan iki njawilni. Wagu ora. Durga, kula wonten dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung pengen madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem
nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku aja mbok luputke Semar. Heh. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadya balamu. Nyuwun pamit Kyai Semar. Ndara Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nara Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho, Gong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngono iki, Truk. Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi Pelempertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya kae Manik Maya. Teja Maya ki togok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ya? Sak karemu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingana putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ya iya. Pun ngoten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelempertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar iki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara kira nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye teneh ora ana sing anu nyebar pil kabeh Totoli Pitik. Ya Tru aku tak mangkat sik ya Tru. Hati-hati ya Gong. Heeh. Ndara Antasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong.
Pokoke yang grono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan Kayangan. Siap. Neno dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho kok ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Iya sing ati-ati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarmu arep piye-piye sakarmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis kemenyang kono cerewet wae ora. Si apa to kang dadi darunane dene wonten hawa benter ingkang sumundul wonten ing antariksa. Dados sakula manggil. Ala ing para jawete ing samyang ganteng sibo, lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayuwangan. Datan sane kejawi mungkin ora Bagong wantun mancak ponco niti minggah bali margi kudu mani akarya kaget kang samya mulat. Kakang Narada, punapi? Samenika sampun kepanggih menapa to ingkang dados darunanipun dene Kayuwangan sumuk kados mekaten. Dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun. Teka wonten mitamu jangkara ingkang minggah wonten ing Kayuwangan monggo kanthi badan wadak. Monggo kesangken kula tingali menika rak mboten sanes. Menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil nggih menika pun Bagong. Dalah. Ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning Kayangan ki wigatine apa? Aduh. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula semanggahaken ndi? Ponokawan Bagong. Padhararja sapraptanira, Ponokawan Bagong. Nunamit pasang kaliman tabut nebina ing ladena dumawahing tawang tuwang pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang ngabdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres. Unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih, menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega, jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan Kayangan, Bu Kulun? Iya, iki Kayangan Bagong. Aduh, Bu Kulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing Kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Kulun. Iya, Bagong ulun tampa. Nun nggih. Bu Kulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru ki ra mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki ning jagat apa iki ning Kayangan, Bagong? Oh, anggep mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lak pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur? Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kaliyan Bagong Kakang Narada. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa, Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Narada ki cerewet wae. Hus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge akeh kathah sanget nggih Pukulun. Iya.
Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki lho Bathara Antarada. Wah, iki niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada, ya Kaneka Resi. Weh. Kaneka Resi, ya Kaneka Putra. Weh lah Kaneka Putra, ya Resi Nggana. Waduh Resi Nggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingkang piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan. Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki Bu. Iki titiane Sang Hyang Bathara Guru iki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalu Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun niki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kahyangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul Pukulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pilun Manikmaya menika supados Hyang Pilun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula bertoteng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, Pak nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora? Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Hyang Pilun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula lajeng nesu teng mriki. Kakang Rododos pundi? Ah monggo, Bagong nek nesu edan wis. Ha sampeyan monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Pukulun. Lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Pukulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Pukulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku. Dadi kula nek dikon bapak niku kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Bagong, nun. Sing gedhe pangapura kita, winih perlemer tangga jiwa, winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar, ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake
Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih Pelempertangga Jiwulan winih Jambudipun Nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong. Kita baliya. Kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning Kayuwangan mundhak ulun iki ndawake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak mundarandir Koperdamse iki basa apa ta iki iki londo nesu ngene iki dadi aja dipenging kula wis matur lho kula nek sampean wani gondeli winih pelem gadung ora taya anu winih Pelempertangga Jiwa kalau winih Jambudipun Nirmala Bagong iso nek kono suteng Kayangan monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe wirang bebarang mau ditaruh mana muka Bagong nek nganti aku bali ora gawa Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala ming wine lho pukulun ming rong wine mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit dadi dewa kok pelit ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe hah Kakang Rodo ais monggo kula mboten melu-melu kula mboten tumut-tumut melu-melu agajune tenan lho aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh Anggres muni nesu nganten iki kula nyemelangi lho kulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala wujude wine aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre Kayangan Suralaya leganing ati. Kita wani karo kadewatan mergane sampean cetelok sampean men dijaluki kakane kok ora entuk njur ngopo namung perkara Jambudipun Nirmala Pelempertangga Jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku lawan kula ora trima nek carane ngoten iki Bagong kita wani ngoman-oman Sang Hyang Jatimurti kita wani ngoman-oman kelawan Sang Hyang Bathara Guru dina samengko kita keluputan kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padahal. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncor wah mati ora tayang lagu iki pripun Dik guntur geni guntur angin namung ketinggal tok mboten wantun nandilat dateng pun Panakawan Bagong mergi kula ngertos guntur geni guntur angin menika saged lebur dateng titah menawi titah menika saestu lepat ning nek titah menika mboten klepetan dedosan niatipun sae namun mergo Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala ngaten menika piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Rodo kata kula sumanggaken pukulun ini peringatan terakhir niki wau napa pukulun guntur geni guntur angin lho sampeyan wis netokke guntur geni guntur angin ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong sampeyan wis pancen mentala karo Bagong terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan njur piye nasibe Bagong kake ora kake tak jodak kayangan legane atiku
mabur. Terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur ajar ning kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken dulu. Kula mboten tumut-tumut. Indra rasa melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Wis. Ya kene. Kula niki kon piye? Aku digawe iso mabur. Wah, ora gelem iso mabur tak coblos dong petengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua ngrentek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir Kantara. Wah, matur nuwun Ibu Guru. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis karo gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus mangesti atimu kowe iki njejak Bratala, del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap.